juluke separuh pilek kok ki loro. Separuh ora es krim, es mung-mung niku ora. Boten. Oh, titel. Dadi titel nggih S1 terus lanjut lagi studi S2. Saniki gek ngrampungke studi S3. Wah, jan ndak ora kebok es. Samang mangke nek kokeng es ndak monjor nggih. Monjor iki apa meneh? Mencret. Ya ora kok ya. Menika dalu menika nggih ugi di live streaming nggih. Nggih. Mbok menawi ingkang boten saged tindak mriki, saged mawi HP nonton wonten dalem mbok menawi gadah paketan. Ning nek sing ora di paketan ya ora iso nonton. Sebabe kedah ngagem paketan. Nggih, live streaming lumantar KGBS channel. KGBS channel. Nggih. Wah, di syuting niki piyayine sing nonton nggih wah nek 6.000 mawon enten niki wah. Mosok 6.000. Niku nek boten ngandel ditung. Wah, ya ora rampung kok ngitung. Mulane niku tak dikira-kira niki 6.000 punjura 250 niki. Alhamdulillah dalu menika sampun pikantuk palilah. Palilah nggih izin saking ingkang kawogan bapa-bapa ingkang lenggah wonten pemerintahan. Makaten pandemi sampun lewat dados endemi. Endemi niku maksudipun? Endemi iki nek ana apa-apa ya di endemi ngono gitu. Oh, cara nanggon kula niku mending ngingkik. Nah. Pun anu mboten apa istilahnya. Wis mulai landai menurun bisa dikendalikan. Carane wong lara niku wis rada anu nggih. Pentas pun diparengaken. Nggih, wah ngen kula niku lebar corona niku pentas aweh niku jan napa-napa dipentasaken. Lah napa mawon wayang. Wayang, jaranan wingi niku wong wingi sonten niku pentas padu. Pentas kok padu? Nah, dontek duwite jojo padu kan. Si lanang karo sing wedok padu. Ah niku mergane ngerti sampean? Mergane padu. Nggih. Mergane ana bojone. Nek nono bojone? Ah ya arep padu karo sapa niku jenenge ngrumya nek ming dhewe. Ning enten lho ora ndek bojo niku padu. Nah karo sapa? Nah kalih tanggane. Oh. Nek ngon sampean mriko. Nggih. Ning nek Curug Sewu mriki antarane hubungan masyarakat yang satu dengan yang lainnya niku terjalin tentrem apik ayem tentrem gitu. Wes pokoke nek Curug Sewu niku pokoke jempolan nggih Pak. Jenengane umpami badhe pinit nggih ketan sekedhik mriku niku wonten air terjun Curug Seribu nggih. Ingkang gapuranipun menika wonten kan nggih Pak kethek nggih. Niku patung napa? Patung napa? Sapa? Kowe anak kethek? Oh, nggih. Kok aja cis-cisang sampean. Nek niku mboten anak kethek niki. Niki anak kingkong. Wong gedhe. Ah, ampun cok muni kingkong niku nono nang Indonesia. Nah nang endi? Lagune Pak niku ajeng tak ganti. Napa? Kingkong saiki Pak Dewi nono. Kok ngono? Niki sing diantu-antu Mbak Elisa sampun. Mbak Elisa nggih sampun rawuh menika. Diaturi jumeneng. Jumeneng semoga Mbak Elisa nanti nganu ya kalau bicara sama Mbak Elisa pakai bahasa Indonesia. Sebabnya? Mbak Elisa nggak bisa bahasa Jawa. Tapi ayi ngendi? Ini aslinya dari Tretep nggih. Kok Tretep? Tretep. Mbak Elisa kok Tretep? Ini dari kok Kalimantan toh? Sulawesi. Sulawesi. Monggo Mbak Elisa jumeneng. Monggo. Ya, monggo silahkan Mbak Elisa. Cek. Sekeng dalu. Waduh. Kulawa madhep riko. Tak kira mung siji kok sepi men gitu loh. Hadep sono weh jebulene banyak banget yang nonton matur sembah nuwun menika masyarakat. Enggak, le ngendika iki kepiye? Le bicara itu gimana? Bukan matur sempak nuwun. Sembah nuwun. Kuping-kupinge bodek. Sembah nuwun, matur terima kasih itu. Oh iya kok bodek. Mbak Elisa itu bahasa Indonesianya kok yo
sak celup-celupnya ya, enggak. Apa bahasa celup-celup? Ini kan wayang kulit mosok basa Indonesia. Ya basa Jawa. Kamu bisa bahasa Jawa? Ya iso sakit setetek-setetek kula pasti sakit. Sithik-sithik kok setek-setek. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit. Iya. Ngaturaken sugeng wilujeng dalu sedaya masyarakat wonten. Masyarakat ora masyarakat. Curug Sewu apa? Masyarakat kok masyarakat. Ya warga aja warga ya. Nggih, warga tetep. Masyarakat Indonesia ya. Tak kira terus masyarakat. Ora. Warga Curug Sewu. Curug Menika Sewu. Patean Kendal. Kendal Kaline Jawa Wungu. Tengah. Jawa Tengah. Apa Kaline Wungu? Kendal Kaline Wungu, ajar kenal karo aku. Itu ada Oh lagunya. iya ada lagunya. Iya. Oh itu secara itu Kendal kalinya kok kalinya ungu kenapa? Wong jeneng kota kok Kali Wungu kowe kok. Oh itu kota. Tak Kota. kira kalinya airnya enggak warna bening tapi ungu Oh, enggak. kalau sudah budek lama-lama jadi ungu. Ora Terkontaminasi toh. bahasa Indonesia kok ono sudah budak. Wah, saya itu kemarin itu Butek. wah, pas mandi itu toh, Mandi. di kali itu wah, Ya. jan gelagepang saya. Ora ono gelagepan. Mboten wonten nek bahasa Indonesia kok gelagepang. Mboten enten, anane geblebek. Oh, geblebek. Geblebek Iku itu bahasa apa? geblebek bahasa Inggris. Enggak, kalau itu loh apa kita renang, ya toh. Nah, terus Lalu Ini nyilem apa? itu loh, nyilem itu. menyelam. Menyelam. Nah, menyelam itu nggak bisa bernapas, itu pelupuk-pelupuk itu namanya apa? Tenggelam. Nah, ya. Oh, tenggelam itu geblebek. Geblebek. Oh iya ya, kamu jangan geblebek ya. Enggak, Harus enggak. belajar berenang, kalau nggak bisa tak ajarin mau Kamu kayak bisa apa. berenang ya? Oh pinter. Saya bisa. Kamu bisa. Kayak dada. Kayak dada. Dada. Tolong. Tak kira gaya dadangi karo melumah ngene. Ora, ya maksudnya kecegor yo tolong. Walah. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Nggih. sedaya mawon Bapak Nggih. Ibu ingkang sampun rawuh kalian perangkat desa, Bapak Lurah, Bapak Camat sedaya pokoke Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Kades. Preso yang mana Bapak Kepala Bapak Kepala Desanya? Ada foto ping 50 bontet. Oh, sudah. Sama Pak Kepala Desa. Pak Dah yang ini dari ya? tadi pertama sadurunge dandan ngantek wis dandan, ngantek wis wangi. Pokoknya sama Pak Lurah wis ping pira Pak jepretane, Pak? Sak jepretan 5.000 lho, Pak. 50.000 wah. Nah, Nek karo artis koyo samang 50.000. 50.000 lho, padahal mau ping 50 ono. Wah. 100. Pak, Tapi anu kula pengen menyanjung Pak Lurah lho, Nggih. Pak Kai lho. Nggih, heeh. KRI. Pak Kairi, Pak sama kok Kairo. Kairo. Kairi. KRI. Bapak Kairi. Karena apa? Acara malam ini tuh ternyata full oleh sponsor, jadi Oh, masyarakat iya. orang perlu urunan. Berarti kan Oke. berkah banget. Tepuk tangan. Ya. Semoga ini dari udah ngumpulin sejak tahun sadurunge. Sadurunge lho. corona pun urunang damel wayangan, Pak. Pokoknya donatur iku ditabung, dilumpukno dadi wayangan sing spektakuler bengi iki. Tepuk tangan buat Pak Khairi dong. Nggih. Mbok menawa sesuk iso kelaksanan meneh tahun ngajeng ngarep. saged bersih desa melih, wayangane semakin regeng melih. Nggih. Saiki Regeng. Saiki aku tak biasanya aku nek bersih desa kudu ndongakne. Nggih, ndongake. Iya, soalnya kan donga neu, aku kan masakake, Nggih. aku kan cah kos. Cah kos. Iya, bendino kan masakake aku uripe mung mangan sego karo kerupuk karo rengginan. Padha wae. Padha to. Lah makanya dia berdoa, soalnya doanya orang yang kasihan itu kan terkabulkan. Ojo-ojo menikah siang wong samang sak job 5 juta kok. Hah? Siang. 5 juta. Neng kan tak setorke. Storke Heeh. Kan urip kudu ngirit ben tetep kasihan. Heeh. Nek tetep kasihan dongane terkabulkan. Oke, heeh. Nah, kuwi manajemen. manajemen. Saiki aku ndongano mugi-mugi Ndonga. sedaya ingkang rawuh wonten mriki pinarikan berkah. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. sehat panjang yuswa, Oke. tinebihno saking suker sakit, tinebihno saking rubedo. Anak-anak putranipun saged sukses sedaya Amin. pinaringan kathah
wartanipun sukses sedaya. Sing durung entuk jodoh ndang entuk jodoh karo aku, mbok menawa aku iso dadi ning kene lah. Jaga-jaga. Monggo Mbak Elisa. Curug sewu ngono. Nggih, Mbak Elisa tasih menika tasih lajang mbok menawi ingkang gadah putra cowok ingkang badhe nglamar Mbak Elisa monggo nggih. Maharipun 1M monggo. Pira? 1M. Wah ngono-ngone ya samono ya. Iya nek kaya sampeyan kudune 1M. Kudu larang. Mbok menawi masih ingkang wonten kilen mriku tasih cowok. Cowok. Endi sing endi? Sing endi sing cowok? Sing endi wani ra? Mbok peteng dedet kok ngono kok. Peteng dedet jare. Wah, orang andel nek sampean. Samang wis tau nekok bojone arang kok. Jenenge sapa? Mbak Elisa Salamaweni. Hah? Salamaweni? Kowe basa Sulawesi mosok ora ngerti. Salamaweni ya. Kowe arep dadi bojoku to? Kowe ndek bojo durung? Ki wis ndek bojo ki. Ah, ngapusi cari bojone loro. Wis ndek bojo. Abang biru lampune disko. Durung. Tenane. Samang ora cok ngapusi kok ngono lho. Diseseni lho sakmene. Tenan ra? Oh, tenan. Ndek bojo ki kok. Tenan ning ngene-ngene. Menan ki nek noprak. Arep gedek apa nganggo? Ki pemain ketoprak lho, Mbak. Pemain ketoprak ki balane Kang Sundaka. Lah beratine ngapusi aku no. Ngapusi ki. Kok bojone turu? Wis turu kok. Di streaming sesuk disetel lho, sesuk dikancingi kowe. Samang esuk nek bojone nyetel streaming keplaki sandal sampean. Ya ora kok jur kaya ngono. Makasih Mas. Niki nggih. Apa satu kata hari ini? Mbak Elisa Ika Sanu. Ika Sanu ki panuneng. Apa? Ika Sanu kok panunen. Oh cantik sekali. Cantik sekali. Makasih. Wes salim salim. Dadak wudu meneh mengko. Wis ah. Sapa-sapa kok disalami lho. Pak Lurah ngersake lagu menapa? Nggih, Panjenengan sik nanggap lho. Nggih, Nanti jangan sampai keimpan lho. Monggo Pak Lurah. Kempi. Pak Lurah dan Bu Lurah. Napa Pak Lurah ajeng minggah wonten pepanggungan? Duet kali Bu Lurah. Duet. Monggo. Mboten duet kok, Bu duet. Lurah ingkang pundi menika? Oh monggo Bu Lurah. Bu Lurah nggak akan cemburu. Tadi udah foto bertiga sama anake. Oh nggih. Ya. Niki wonten pamundutan Mas Gendut. Joko Tingkir. Oh ya, dari Pak Lurah Joko Tingkir. Tingkir. Menika wonten pamundutan. Wis maringi rokok. Adem tenang di sini yo. Enggak patia. Di sini enggak patia. Oh, kamu somuk toh? Enggak, saya aja berbelang keringetnya kok. Lho le omong rada gendeng nih. Saking Pak Ndut es krim. Petung Pageruyung. Pageruyung. Rondo camping. Kempling kok kempleng. Rondo kempling. Tak kira rondo camping itu. Salam. Berkemah. Salam kagem sedaya mawon sugeng dalu, sugeng mirsani ngantos babaring lampah cariyos merdeka. Merdeka. Pak Gendut es krim. Petung Pageruyung mbok bilih badhe nembang piyambak wonten mriki mbok menawi. Sumangga piyayinipun Pak Pun Sari. Ora wis bali ning Pun Sari. Tak etung ping 3 mboten nyepak mriki. Ngandang nggih. Nggih. Pripun? Dor prese ngandang nek ping 3 ra metu. Hangus. Nggih. Hangus. Nggih, mbok menawi minangkani pamundhut monggo. Nggih niki wau nggih wonten pamundutan saking Wonogiri dari Bundakan streaming zaman saiki kok saka Belanda, saka Amerika ya bisa nonton. Nonton ning Curug Sewu ki lagi nganakno bersih desa. Bisa nonton. Saya kemarin streaming dari Amerika, kono gek toprak, Mbak. Dari Amerika kamu? Toprak ning toprak londo, tok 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 tok, yes, no. Yes, no. Cuman yes, no. Nggak ora ngerti wong yang ngertine bahasa Inggris mbeng loro. Mbok aku didelokke kuwi modele kaya wah, nek samang ndelokku ingin ngetoprak. Oh, ingin. Oh, aku ra ngerti sesuk ya coba dikirim. Tak
kirimi pokoke. Tadi dari Bunda Selo minta bodang kuning. Oh, bodang kuning. Nggih. Kirim spesial. Nika Pak Lurah ing sak wau tadi Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet napa Joko Tingkir sing ora ngombe? Joko Kentir. Oh, nggih. Iki Joko Kentir. Nyong surat Joko. Dari Pak Dalang ada mungkin dari WhatsApp atau apa belum ada. Belum ada. Yang penting Mbak Elisa nyanyi Kula gitu. buka suasana dulu. Siap. Oke. Gandeng niki adalah masih berbau kemerdekaan ya. Dadi nggo ngeleng-eleng perjuangan pahlawan. Nggih. Ah, mbok menawa apa iki nganu dulu aja 45 dulu ya biar gayeng gitu loh ya. Merdeka. Ini juga memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-77. Monggo. Semangat 45. Monggo kanca-kanca. Menapa badhe pun bawani? Langsung saja. Oh, langsung biar saja. Langsung semangat gitu loh. Monggo. Empat lima. Dawet. Oh, mangan dawet kok lomba? Piye dilombake werna-werna ana lomba sing nyakot cendhok neidir. Der ya apa? Der ngerti pra? Ora. Der iki setin. Setin apa meneh? Kelereng. Oh, kelereng. Dan si kraton kan ono nek nang kraton itu permainan dir-diran. Dir-diran itu kelereng itu. Kelereng. Oh, pakai kelereng digini-gini. Lomba macaki bojone. Oh, macaki bojone. Palah wingi ana sing keteruseng nekok bojone, ayo. Bojone deksek bali lomba. Niki luar biasa Pak Dalang. Nggih. Suasananya udah semakin anget. Ya, anget sekali. Nah, ngaturaken sekarang satu lagu dulu lah. Caping Gunung ya. Caping Gunung monggo. Nggih. Pakai bowo. Nggih. Nanti baru kita joget-joget. Ono gembote to? Ada. Gembot apa Mas? Kibot kok gembot. Gembot nek kok. Gembot ki sing gawe kae dolanang cah cilik-cilik kae gembot. Oh iya. Nek kae jenengane kibot. Kibot. Kok sing jari sekolah. Kamu jenggleng ya?
Jenggleng? Iya. Tak jenggleng pokoke engko. Nggih. Kan awangune cowok nek jenggleng, mosok wedok. Nek wedok engko tak rontok. Apane? Ya glunge nek muluk jangan ora rogol. Rogol iki basa endi? Tahu rogol enggak Mbak Elisa? Enggak tahu. Samong con ora ngerti ya. Apa rogol apa? Kasih Rogol tahu yang itu jelas ya. tanggung jawab. Jatuh itu loh rogol itu. Iya, rogol. Gregeli itu loh padahal kamu pakai. Ini Rogol, berapa? krekel. Ini satu lah. Nah, kalau ini Loro. 5. Kok iso? Yang 3 tidur. Iki loro ya wong. Ah iya loro. Terus? Heeh. Ning lak sing 3 nekuk, 5 ning sing 3 nekuk. Salah. Ah kok salah? 10. Ah kok iso? Sing 5 delikan. Oh iya, Dek. Ngono aku ya iso. Tetep pinter Mbak Elisa. Iya wong S2 kok. Saya nanti dikasih separuh ya S-nya. S-nya kasih separuh. Dikasih separuh. Nanti jadi C. Kok C? Loh, S kan gini. Heeh. Dihilangi separuh, jadi apa? C. Lah iya. Ya bener, Dek. Nah, kita goblok itu terusan. Saben bengi nyawa Jengkleng cuman di tempat gitu enggak mantep. Jus sekon dhuwur kene kon rene. Iya. Antak ora nyong. Saka kono terus anjlok mrono. Saka ngisor nglumpat Maksudnya munggah kira gitu nang loh. dhuwur mriki Jadi spektakuler. Jurono apa ora ketedhun? Saka ngisor mlumpat munggah lah kuwi spektakuler. Sekon dari sana saya melompat sini. Iya. Wah, mbok ora mangcok kok ngono sampeyan kowe pisan. Sang Budi, Pak. Ajeng tanggung jawab jenengan. Napa-napa niku lho. Sediake ambulan. Yen memanca mengkaro janur kuning sempak ya karo iki Sempak iki priye? gawane kamu kagak Kompak kok sempak. Nek sempake katok jero. bersama-sama itu. Wah, iki kompak. Kompak cuma satu ini semangat dan kompak tadi siji. Nek mung kompak tok mletre ya ora padha wae no. Ning aja muni sempak. Terus apa? Cawet. Semangat dan kompak singkatannya apa wangune? Ah sempak. Lah iya. Ning nek nang kene sempake ono Apa? katok jero wong lanang nggih. Ya sesuk tak ganti liyane. Ganti liyane lho. Ya. Kata-kata sing liya. Semangat ngat. Kom. Ngatkom. Ngatkom. Ora penak to? Ora penak. Ora penak. Sempak. Ambok njo sempake di nganu. Rembug ah. Kembang weton gunung Maksud? Nggih, ya wis. Sotomo ragu yang guru sotomo paham ora sotomo? Sotomo. Konangan sotomo. Sotomo ki sapa? Kae wis nganggo abang Sing rebab. Sing rebab kae. kuwi sotomo. Walah. Sotomo. Ayo bareng-bareng. Pacitan sarwi. Piye iki kok mas dadi kok ngene? Oh sik mbok ageng lungae. Maksude pacitan blanggetak tung-tunge duduke sing di ngono. Tadi kamu bilang suruh toto ngono ya bener kan. Ya masih sing totoke gamelane duduke di Oh, tutu. Oh, Itu tabuhe. tabuhe nggih. Tabu. Tabu pacitan blanggetak. Nah, oh. bocah kok dendeng temen lolokane. Karo kanca-kanca pengrawit kok sia-sia. Kene iki nyambut gawe cik. Pacitan
Lang gentak Sarawi. Di streaming lho. Aja ngawur. Ah sampean perintahe priye? Maksudnya pacitan bang kepalarange lho. Oh, Kang anu tabuhane palaran kok ngoten. Pacitan ki lak palarang to. Nggih. Ya. Ya. Pacitan. Lang gentak palarang. Jan telu kabeh doang nek. Apa telo? Telu ke ya pokoke ketan juruh ke telu. Oh makanan. Oh telo kabeh. Menungso dipadake panganan. Yo blenyek seperti panganan. Oh blenyek. Uteknya yang blenyek. Oh iya. Lewatnya itu kuping nanti. Monggo lanjut, Mbak. Sak jenengan mawon ngono. Ora jindel. Marah sempak rok wae dudu gawanmu, gawane Pak Dalang. Sesuk daklane nggowo pengrawit dhewe ben gleleng. Santai ae tak nggoyo go jaranan esuk. Men luwih ding gluntang. Pacitan. Lah kok ngene iki. Beruh nek karo nyong ki sentimen doang isuk ora do tak tukake kaos isuk yoga-yoga. Kaos apa? Kaos lampu. Kaos kok kaos lampu ki njur kon nganggo nang endi? Kaos lampu Pitromas niku ayo gawe duwen-duwen. Panas udan. Coba kamu lagi. Nadyan wadon ngono. Nadyan wadon sarata pun lajengaken langgamipun monggo. Nggih. Di zaman berjuang
dangdut ke. Bentar ya, 1, 2 detik. Siji, loro. Jiro. Sekar bisa lawan gunung desa dadi desa mungkin dadosaken menaning bengkalihipun sedaya. Nggih, niki anu lho Mbak Elisa, mengawali sejarah dan kebiasaan. Nggih. Zaman riyin niku nek Curug Sewu Mayangan niku sok teng nglebet gedung balai desa. Wonten lebet menika. Nggih. Nah, baru kali ini diselenggarakan di halaman di luar. Baru sekarang ini. Bener-bener sekarang luar biasa. Oke. Jadi soleh kayang loh kalau di luar. Nggih, kersanipun para pamirsa warga masyarakat saged langkung leluasa anggenipun mirsani. Nggih, menika saged dari manapun sing ning kono akeh, sing karo mangan gorengan ya ono. Nono bakul gorengan. Kae lho, warung gorengan dan kopi. Ambeng tulisan tok kae gorengan entek. Oh. Apa entek to? Nggih, muga-muga sing dodolan ya paringi laris. Nggih ta. Kaya Pak Lurah bareng ngono rezekine lancar. Amin. Supaya saged nanggap malih. Nggih, tambah bulurah nggih muga-muga nggih. Kok tambah bulurah iki maksude apa? Kok ajeng ngantemi kula ngono. Tak ya siji wae kok loro barang. Pak Lurah tamu kehormatan. Mbak Elisa tamu istimewa. Mbak Dita si kethek putih. Bareng Mbak Dita kok terus Allah. Kok ketek iki cantik-cantik le dandan rong jam mau naik ketek. Nek karo Pak Lurah muni kethek putih apa bayar jewek. Tinggal niki anak kula Wrenges. Nggih. Nggih. Pak Wrenges. Ndak selak ngantuk yo. Wrenges. Dino Senin monggo. Nggih. Tadi juga ada penampilan dalang cilik dalang bujang. Menika dalemipun mriki. Nggih, putra daerah mriki, putra Curug Sewu. Saya menyimak dari dalam katanya, "Halo, Sugeng Dalu." Sugeng Dalu Pak Kendu. Sugeng Dalu Dik Wrenges tadi kelihatan lu di TVRI. Kok TVRI?
Nggih wau kula nonton sore nika kok enten niki. Acarane? Acarane apa? Toprak napa-napa ning jenengan nyanyi ya. Oh, ketoprak milenial. Oh iya, bintang TVRI ya. Bintang Bawenes, aduh. Sampun kerep main wonten TVRI, Pak. Menawi kula menika main wonten TV bodol nggih. Nggih mboten saged ditonton lho. Ah nggih mlakno do ora nonton wong karang TV-ne sambar bledek. Ora sing sambar bledek ora sampeyan wae kok malah TV-ne. Nggih, bledek nyambar kula ya tetep demumuang ta wedi. Demumuan ki napa? Demumuang ki ya ora weruh ngono ki demumuang. Jenengan ki kok sangu untu barang ini untune sinten? Ini burung kakak tua. Giginya tinggal 2. Nah niku kok men setunggal. Ah sing siji disilih bojone kula kek. Tak angger tak tinggal lunga kan mesti nyilih untu nggih. Kena gawe kukur-kukur nang. Nggih. Rengas nembang pilok nggih. Nggih. Nggih, bawa pangkur anak Indonesia. Oh, pangkur anak Indonesia, baru tahu aku. Yang kemarin corona pernah, sekarang anak Indonesia. Apa? Karena sering makan. Nek aja ngrungokke Pak Gendut, sebabe kuwi ora kulino saking kulinane pentas nang TV bodol, dadi angen-angene ya bodol. Oh, bodol kabeh. Bodol Bodol kabeh. bro. Nggih. Neno. Nggih. Kalokane Nuswantara Neno. alam asri endah super kang bumi. Rengas, Nggih, sesuk nek arep nderek Mbak Elisa ben diwadahi koper. napa sampe? Besok melu po. Iya. Arep aku mau ke Bekasi. Mbak Elisa besok langsung terbang ke Bekasi. Ya, Kok tapi terbang, kan toh? tiketnya cuma 1. Nggih. Tapi Boten kamu tak terbang. masukin koper ya. Oh, nggih. Napa ngejeng naik motor mabur? Nggih. Pesawat. Pesawat. Iya. Oh, saya sudah pernah naik pesawat tapi saya takut sama mereknya motor mabur. Napa? Lion kok. Lion. Tulisane Lion, waduh, motor mabur kan ndak ora kobong niku kok Lion Lion ki ki bahasa tulisane. Inggrisnya singa. Oh, Lah niku lak enten gambare singa niku to nek Oh, alah. pesawat Lion. Ojo nek Lion ke singa. Nggih mboten niku ki lek macake Lion. Oh, Lion nek nang nyongke Lion wadahi gembes sebabe. Grujoke sampean kuwi. Warna-warna kewanipun. Wah, kayak dipoto sih. Dadak 10 R, Mas. Sing gedhi. Saking seni budaya. Neno. Ayo kanca nguti mreh lestari nipon mongkok rasaku minangka anak Indonesia ya Tepuk tangan dong buat Rengas. Kelas berapa sih Rengas ini? kelas 4 Kelas SD. 4 Kelas SD tapi 4. suaranya bagus banget gitu. Siapa yang ngajarin? Ayah kali ibu. Oh, ayah kali ibu. Ayah kali ibu. Kapan yo le ngajari? Mongko nek bengi nyambut gawe, nek awan isuk turu. Nek dong sasi poso ora mayang. Dong sasi poso ki nglatih putran-putrane. Nangge ngelak to. Ayo muka. Oh, Sampeyan Didi iku angelek iki. mawon. Nggih, monggo tembangipun Dik. Diteruske apa Mbak Nges? Lali janji. Lali janjine janji. nggih. Monggo. Ya, lali janjine.
Dicateti mangke men ra kelen. Nggih. Dek mburi lawang ae tulisi. Napa mboten ajeng nyawer karo Dik Wrenges? Agage. Jenengan pengen apa pripun? Ora tak tembungake kok. Oh, jenengan ku tak njaluk lah. Recehan kena gak sing grindingan ya kena sak sae. Receh mon Pak kersane kangge kerikan. Kula nek tiyang ora nggo dhuwit nggih nggo pacul kula. Damel ngerii keleke Pak Gendut. Sinten? Ya niku nek kricik niku damel ngeleki. Yo nek kula nek nguwiki keleke Pak Gendut. Kula ora cok nggo dhuwit nek kuwi kok. Kok ndak mbetan apa? Cok nggo tungkake bojone. Diles-iles. Ya, Ngas. Enggak. Janjane kowe
Nggih, acara ini juga terselenggara berkat dukungan sponsor kita, Gudang Garam Merah. Garam Merah. Buktikan merahmu. Ento apa? Buktikan merahmu Mbak Elisa di sawer 100, Dik Brenges sawer 100, nyong di sawer jeruk ora apa-apa, Pak. Kok mesake Rezeki to, Mas? masing-masing. Rezeki ke werna-werna. Mbok menawa rezekine Pak Lurah tak bandemake Pak Lurah. Ya ya aja, kok njur emosi lho. Kuwi jeruke diojeki, Tak gitu. ojeki, nggih. Terus dikecerke mripat. Njomen kula picek. Oh, mboten. Aku Weruh bangsa alus. ayo weruh banget nek niki wong Karang Jo mripate kula. Ora weruh apa-apa. Kok ngono kok nesu sabar. Mengko mesti oleh rezeki sing luwih. Nek kula jeruk arang tak lumpuh ae isuk kena gawe pangan nang omah. Pangan anake. Sampeyan rak nganu to, nek numpak kendaraan rak sok mabuk. Nggih. Nah, niku nek wong mabuk mulek-mulek niku mam sing kecut-kecut niku kena gawe tolak apa? Ndak Mabuk ora kendaraan. sang saya mabuk wong nek Sampe kecutke tambah. kudune dipangan wong meteng. Nek kecutke ana Ha wong niki jenengan gek meteng to. Ning yo, Jenengan ora gek meteng kula kok. gek napa? Niki busung lapar. wis ora usah takon iki gek jengkel mergo disawer jeruk. Nggih. Pak Lurah mbeng lurah kene tok kowe sing kok ngono nang kono-kono ora kok. Ayo wong sampeyan ora tau diundang Pak Lurah, ya mengke nang kene. Ndi sesek Oh, wes. Nah. Ayo. Matur Makanya nuwun, jonggrok nggih. suwi. rilon apa mboten, Pak? Mboten rilon. Matur nuwun Pak Lurah. Engko nek gamel presan nek ra rilo. Yo gepresan sampeyan ku kok malah Pak Lurah. Ora rilo lah yo. Jenengan mangke baline sangoni salak sak kresek niku lak Sak pun. kresek. Nggih, Pak. Nek nggih engko tak enteni. Heeh. Salak sak kresek engko lak terus bebelen. Nggih bebelen. Apa beleng toake itu irung. Yo dintekke Mbak Ngas. Janjane kowe Terima kasih, Dek Wangas. Bagus banget suaranya, energi. Wong cok tampil teng Mbak Elisa juga. Mbak Elisa Kok juga. kepeksa lan juga ngono kuwi. Ora Ora ikhlas. tak jaluk duitmu. Ora Nek ikhlas. kuwi ya mesti engko iso njaluk makane didelekke ya. Nggih. Disimpen dhewe aja dinehek ibu lho. Nyong ora doyan karo duit nek nyong. Ha wau kok ditampani sing Ora seket. nek duit ning lak ora doyan. Ning gelem. Panganan gek doyan. Oh nggih. Pisaneh Dek nyanyi napa? Matur nuwun Mas. Napa lagune Garuda Pancasila? Lali janjine. Padha meneh lali janjine meneh. Oh iya sih. Apa? Diralat. Lho ya rapat sih. Wis iki ana nganu kok. Ya napa ana layang nggih diwaos. Sambel kemangi nggih Ah, Bapak sambel Kasmidi. Nggih. Sambel kemangi saged 50.000 lho. Dereng saged, dereng Nggih, saged. mangke Mbak Ayo, ora. Dita, Mbak Mbak Dita karo mangke. Dita mangke 50.000 Nggih. nyadi tampani engko ndak wis batin wis oleh wong ah. Ngece karo sing gurung oleh. Mbok menawa minangkani anu, Ngas, apa mau? Napa? Joko Tingkir apa Madiun Ngawi? Nggih. Terminal Madiun Ngawi. Madiun Ngawi mawon. Oh nggih, Terminal Madiun Ngawi. Siap. Yuk, Madiun Ngawi. Pak Lurah mbok bilih mangke nembang ki mbok. Nggih, kersa nyekar paring berkah. Nyawiji paring berkah wonten mriki. Nyawiji kalian kanca-kanca saking Pandam Seta. Nggih. Nggih. Terminal Madiun Ngawi. Yuk, satu tenang akan hadir ada Terminal Madiun Ngawi bersama Brenges Kidung Pinastiko. Semuanya para penonton, tangan di bawah, kakinya di atas. Wale, wale. Monggo Mbak Dita jumeneng bilih Monggo, Mbak gumanti Dita. ngaturaken panglipur.
Wonten pamundutan menika ngersakaken sambel kemangi. Sambel kemangi. Napa melih? Apa kae? Damar apa lilin? Damar apa lilin? Pun niku tok. Tok. Joko tingkir. Oh Joko tingkir. Joko tingkir ngombe dawet ning si pamundutane Joko tingkir sing ora ngombe. Oh sing kok ora ngombe piye ya ngelak kok, Bos? Karang urung diparingi kok. Poso. Urung diparingi. Nggih. Nggih, monggo sambel kemangi. Nggih, sambel kemangi rumiyin. Sambel kemangi nggih. Minangkani pamundutan menika saking pebunden Pak sinten menika ingkang wau ngersakaken sambel kemangi. Oh nggih. Monggo. Sambel kemangi monggo. Nggih. Menika ugi wonten rawuhipun Pak Kades Sela nggih Pak Sugeng rawuh sing lenggah nggih. Tas pundi Pak? Ajeng nyanyi. Wingi dereng nggih? Dereng. Wingi dereng. Monggo Pak Kades. Wingi meng ngabsen Pak perangkat-perangkat Sela kalih anu Pak Carik Curug. Oh nggih. Sakmenika gantosan Pak monggo. Monggo. Kalian Pak Kades Pagersari. Bapak Kades Pagersari. Monggo pingsu riyen ajeng sinten? Pingsu Monggo. sing menang dhisik ngono Mas. Nggih, monggo Pak. Monggo. Oh nggih, tembangipun napa? Joko tingkir mawon nggih. Oh Joko tingkir. Oh nggih. Pinangkani pamundutan. Monggo pun pinangkani. Nggih. Ugi wonten pamundutan tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu. Nggih. Tak tunggu balimu ya Joko tingkir. Sembah nuwun. Napa menika Pak lagunipun? Napa Pak? Tak tunggu balimu. Balimu. Nggih. Nggih. Engko nek bali ora mang pamit men randedi jit. Kok iso lho? Engko nek pamit yo ditunggu. Oh. Dicegah dalan yo. Mbok pilih Pak Kades kersa duet monggo. Mboten saged. Nggih leres bayar mawon Pak nek mboten saged. Jepian iso Pak? Ya maksude keke bayar sapa sing iso ngono lho. Anjuk piang kira-kira iso apa ora? Tak tunggu balimu kowe. Heeh. Iso. Oh iya. Ora ketang celegak-celegu. Celegak-celeguk kok kaya ngombe wae. Ora ketung pelu-pelu. Nggih. Men. Ya apa? Jare tak tunggu balimu, Mas.
Yo Joko Tingkir sih apa tak tunggu. Oh iya nggih, kula nganut sak-sake. Tak tunggu balimu dulu, nanti Joko Tingkir bareng-bareng. Oh nggih. Joko Tingkir bareng-bareng. Terus Aja dipikir marai ngalor. kok ngalor ya nek engki ya engkok. Kah nyong gak nggolor kok. Nah kae, jare malah Pak Kades muni marai meteng lho. Ah nyong ora ngerti nek mangsane meteng. Oh, urung ditondo. Burung tak tondo. Sampean Tak ibu niki tondo kulinane ngaku. nondo, Pak. Nggih ngejeng nek kok kira-kira enten sapi kira-kira meteng mboten priksa niki. Sapi ki gampang nek meteng karo ora. Piye? Janji A3. A3. Abuh, abang, anget ki meteng mesti. Weh. Kuwi nek sapi. Sapi. Nek wong. Nek wong kuwi angger ayo jemblis ngono kuwi meteng to. Ki berarti ki meteng. Ya ora nek nyong kok. Oh tak kira meteng ula. Kok meteng ula. Tapi iki kok ketok Meteng dase kok. gajah. Oh. Sing gak metu telali tok ngono. Nggih, monggo Mas Danas. Tak tunggu balimu. Satu. Inggih. Nggih, Dipun- minangkani pamundutan Inggih. tak tunggu balimu. Dipun ngelaksanani Joko Tingkir niki wau sareng-sareng nggih. kalian Mbak Elisa. Nggih. Nggih, ben Mbak Elisa duet karo Mbak Elsapek. Kok Elsapek pripun? Elsapek Diesel. Mbak Elisa, Ya. Elsapek Diesel nggawa lemi. Sampai LPG. Kok LPG to? Tabung Tahu gas. lemi enggak Mbak Elisa? Apa lem enggak tahu? Lemi. Apa Besok lemi? ke rumah saya tak kasih Tahu lemi apa tai lom? Lemi itu Tahu pupuk. lemi. Lemi itu pupuk kandang. Lemi itu pupuk kandang. Ya, kandang. yang baunya seperti Mas Gendut itu lemi. Loh, tapi bau kamu baunya seperti kumkumang reng kok. Kalau wingi berburung atus, Kang. Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet, aja dipikir engko tak glegep ae. Nggih, juga diucapkan terima kasih kepada Gudang Garam Merah yang Gudang sudah Garam Merah. mensupport kegiatan ini. Mensupport, nggih. Tetap nyalakan merahmu dan semangat. Iya, iki wis lentok siji-siji iki mau. Nggih. Monggo. Oh, ah, oh, Joko Tingkir. Sing ngembul sing Joko Tingkir angkat-angkat. Iki critane wong nekat. Rasah adus sing penting raup. Golek duit sing penting cukup. Golek duit sing penting cukup. Campur alas kulite ijo, cantik kakas wis duwe bojo. Katok bolong dipangani luwak, bojone uwang kuwi pancen enak. Bojone uwang kuwi pancen enak. Ayo Pak Kades. Iki cerita anak rantauan. Lomba pedes tenan. Golek duit yo masa depan. Golek duit yo masa depan. Bocah ketikir kodok karo, jadi pikiranku arep liya. Mangan jamur mangan karo, aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur ora percaya. Aku sebaru Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, iya nak. Joko Tingkir. Nggih. Menika dipun lajengaken mangke gara-gara Mas Gendut. Nggih, Mas. Sedelo mawon niki mangke Nggih. ora nganti setengah telu wis gara-gara. Derek mawon. Nggih. Ajeng lebar suku Iya. gara-garane manek kula ora apa-apa. Oh, nggih. Tambahi nggih, mboten napa-napa. Setunggal malih nggih. Nggih.
Nggih, menapa? Tembangipun. Samang iso dit. Oh nggih, Pak Kades Curug, monggo. Monggo Pak Kades Curug. Kula antu wonten papan panggung mriki. Sumangga tembangipun napa? Monggo. Abang biru lampuning disko. Kalian Mbak Elisa, mbok menawi Pak Lurah. Awak kuru, mriki ning jenengan ya mriki. Awak kuru Mas mikir bojo loro. Bojo sing enom, njaluk disayang. Sing tuwa dipendem urip-uripang. Ya ora. Njur pendem urip-uripan. Dipendem joget awake sirah tok. Enggal-enggal. Mriki neh Pak Lurah, semangat lho. Jenengan munggah mriki neh marah-marahi batine. Monggo Pak Keri. Monggo Pak Keri. Sepatune mboten copot, mboten napa-napa wong lurah kok. Waduh. Santai mawon. Wis mboten usah copot sing penting ampun menyaki batire. Pamer bojo napa kira-kira mumpuni napa bojone pamerake? Nggih. Lagunipun menapa Pak Keri? Pak Lurah. Lah kula anut MC Napa? Badhe napa? Lah wau niki kono. Bojo loro Mas Danas. Abang biru. Ajeng bojo loro apa pamer bojo? Bojone tetep siji. Oh, lho, bojone tetep siji. Tetep siji. Ning ajeng Angen-angene loro. Nggih, wajan. Kalau Mbak Elisa pakai mic sendiri karena nggih tak bantu saking wingking Pak. Diwarai itu Bantu apa? Dibantu. Iya. Dibantu doa ya nanti ya Mbak Elisa. Nyanyi tapi Ya. pelan-pelan. Oh, pelan-pelan aja. Ambak angur batin mawon timbangan. Nuwun sewu niki senes tuntunan ugi senes tontonan tapi hiburan ngoten nggih. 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 Boten sah isin Pak. Niki mangke nyawer napa mboten? Iki nggih tak nek. Waduh, Nek ora isin luweh nek ora nyawer. Prarigo karo rakyate nek. ya payah niki yo. Niki mawon pun tombok kok. Encen nek lurah niku encen ngelu nang sirah. Encen kudu tombok. Niki mangke Pak Dalang kira-kira purun dikorting mboten niki. Sinten? Pak Dalang. Angger nanggaping swidak korting. Waduh, payah. Tahun ngarep ora nanggap meneh niki. Aku ora nanggap to pripun? Lah mboten purun dikorting. Nganu neh rembogane kali kula. Oh, malah dimaklari mangke. Angke mulane kowe joget tak korting, ku tak maklari joget. Karang dawuhi kula niku Pak Heri kali Pak Sugeng niku mung berdua tindak tengen gubuk kula mriku. Monggo. Yuk, Lagune napa kula dereng jare ajeng bojo loro, napa Madiun Ngawi. bojo loro nggih ora apa-apa, Bojo tapi loro. bojo tetep siji lho. Nggih, monggo sak kersa jenengan mong papat tak limo jenengan sing ngrasake ndak. Manjen ngeyel tenan Monggo. kok. Ora tak deyel tak. Iya. Tak pilihake, Iya. pilihake. Kang lo kok biru. Dipilihke. Lah abang biru kayak mana Abang ya? biru lah. Iya. Ampun repot Pak Lurah. Matur nuwun nggih. Matur. Yang ora sawer. Jeruk. Gorene ah kena gawe tuku bodreksin. Nggih. Matur nuwun nglajengke lakon mengko ndak ora tutup disambung mangke gara-gara. Nggih. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah ibune